Kau nek wayahatan nek cecolong nek. Ngelajengaken panglipur malih para tamu minggahipun among rawuh kakung, among rawuh putri, jan seragame nek kembar agate tau keling dikai. Mbak Ayu Depi Tawang Mango. Hey. Mas Petro. Oh iya, tak singkat ben cepet kok ya. Oh kowe wong. Mosok ya P ngono ya ra ira apa. Tak saiki ya ya. Heeh. Truk ngono. Ngrembug bekakas. Jeh, ngaturaken. Wilujeng siang ya Mas, dumateng kakung sing teng mriku, kakung-kakung niku lho Mas. Wah, niku para anu kok tokoh-tokoh masyarakat. Jeh. Nggih, pokoke ngaturaken wilujeng lenggahan kanthi sekeca ya, Mas. Matur nuwun uga karo Permata Syuting Mbak Depi. Nggih. Mas Heri sak kanca. Lantaran Mas Heri, Mas Dodo mi ayam wong desa Jakarta, sak keluarga iso sowan. Aduh tenan kok ngomah setengah lima. Sapa, Mas? Tekoni tanggoku peteng menar nek ndi maling. Ora cukup nge-MC tok aku. Ora jenengan kok ya jujur-jujure ra ngono lho. Wong ki jujur sing penting. Kaya Ahok kae pokoke jujur ngendi-endi diteraki. Ajeng kondur, Mbah. Oh nggih, ngatos-atos nggih, Mbah nggih. Ajeng besan to, Om. Oh salat. Apa wis wayahe niki? Wah, lha iki entuk tinggalan Milton. Eh, Jo, Keri. Matur nuwun Mas, anusane penak tenan kait mau rung benging kok. Jenenge apa? Matur nuwun ning nyender penak. Kebeneran kok Mas Jaya abene Mas Tokek nggo son gawan lho. Kuwi iki nang kene malah cocok sok malah digowo Mas Tokek. Iya. Digowo amline tok. Nggih niki pripun Mas? Sing mat lah nyedaki. Oh sing mat. Nyedaki luhur. Sing mat wis miturut pangertianmu. Khususon dinggo among rawuh putri kadang kowe ya menik-menik. Nggih nyuwun berkah Pak Desa Imen di. Slendro di monggo di. Oh nggih. Penggirong linggahe pedine ra era mok. Lho la piye wong ya ngono kowe emang lungguhe ngono kuwi kok ya. Nek pancen kedhuwur jagrake kok didhokke. Cendek gonge ngeranggeh. Lah iya to. Eh Wiraswara. Slendro, Mas. Arang golekane. Tindak suci. Wis do disingkiri. Laku nesta saya ngombro ombro rungokno Mas pituture Miltone cocok. Esok tempe sore dele ibu apa yang unek-unek ke uang itu? Pitutor ini iki nyondro kanan saiki Mas Petro. Oh wah iya orek-orek aneh diuncal kere ini. Oh enggak mungkin gambar kayak panjenengan ke lu Mas. Ya kroso benar kina we luput
engkang luput malah pinuji bener gino ginawe luput-put kang bener malah kang luput malah pinuji. Oh lah iya to tenan nek kuwi mekaten ugi basa kepatrap kang kliru yen kita melu balela bisa klakon jur kelangan basa Jawi wong Jawa do elingo sampun Dek Depi matur sembahun Pak De iso awan neng omah wis ora Yeah.
Tapi suaranya kok kayak cemengkling men. Piye? Judule napa iki, Pak? Podang kuning, Mas. Nggih. Oh, kaya seliramu jelo. Jelo. Kuning. Iki kowe niki bos-bos iki wah pirang-pirang. Mriki, walah nggih to. Nyandi kene Pak Marsono kene iki nek dijurakane bakso nggih. Oh, nembe salat nggih. Kowe niki ya nek kontraktor pemborong. Kontraktor. Yo engko arek nyawer. Oh iya. Ning kene iki rata-rata nek nyawer hari bengi hari. Oh alah ngono Mas. Nyawan diteketo. Yo bejamu nek ro. Pak Harmin nek syukur tembang Pak Bos.